wontening kang sekar gadong mewah kembang-kembang menor kang esmarom winoran yoto yotan sati kusumo mangambar arum kukusing coba ku malun ke alun katiku sumalir meko membo patoro aca turu sore kaki ana dewa ngang jagat nyangking bokar kencanane isine tunga tetulak sandang kelawan pangan tung wong melek sabar narimo iku bagianipun datan musuh manji mboten gugit sanggar sangrup menukan dukun sabun ala kusumantan raden werkudara ngawi poro putra jodi pati pating bleber pating coro tirto ngudak aneng garatan bermoro remang musuh nyungam brengengeng kati karunaning kasose om sambo samyo mata lilir tadi dileting koto dan nyangkung mengunjang timben yang sangat cimicil hatinya ngedali wus dosang konto wastrat mojo longlong lalu mengulati suryo mangrang sang wayang Bumyo Samoro Waryanto Romo Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca Cemadung Dawu Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawu ana dawuhmu apa Pak mawe karo anak-anak Pandhawa
Wah, Gatot Kondorjo Antaséna, salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta. Tiyangmu saka lima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan Bapak Anglayoni Jujul Hanusuli. Sowane Bagong jari Gandayanta Semar Nandang Loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula raneh yen ndadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing Soko Lima kelawan Bagong. Nanging gandheng ngelingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti jlaprang. Mula golek ana Bagong menyang endi yen pancen Durna bapakku gunake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah Bagong belanono Kurawa Undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatut Kaca Antarja lan Antaséna. Kunjang kanjing langit kelap-lapat onir kinsanging Kirwinsang ing risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersane Bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib mirani Kang. Iya, Dimas. Katlangening kalangan aku. Jaring wong daplok Durna iki nanti papan anggring gleleng anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak Kurawa dampyak-dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku ki coba tok. Jadi bingung ya urat saya, jadi kebingungan gula ya aku. Neng suwe mesti kecekel iki. Dolawarku dolaw tak suwuni pambiantu den kang putra kon belani kulo nggih. Aku bubar pasewakan kok werku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayine ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antaséna Ndara Gatut Kaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik Kurawa ki wong akal ukile wis ketok mesti nek mungsu ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo wanine ngeroyo nah nek dikeroyo ya kalah
Kena ora aku cekak-ceken goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara Kaya. Pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusannya? Keputusan sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Habetro iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Koe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mesthine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mau aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedhok pondho mangkat, wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mola kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mendorong tok piye iki? Aku ya kon ngewangi, kok aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewang kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Yo. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kowe iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndi kutil lampu, kutil dengkulmu plocok kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nlabung saka ndi Gandara. Wah, iki arek gleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun dados saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu pundi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nang ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Ketutno Kurawa, nyun mengestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
Ejo mawur-mawur wurahan tengarane ngajurit Kong makuru kong sote teko yo putulo Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Perembahan Durna Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima Iki kaya patih sengkuni Iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna Pancen kepara nyata rasa kok ana omong sing tanpa guna Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmo kartos lebar dengkulmu racun. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmo aku ya turah wani. Aja meng karto marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep bener dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Ma Kartamarma wonten timbalan kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Perembahan Durna Bagong kowe ngalah ngalah piye ora iso kon ngalah cembelake ora aku kalah nek wis tekaning pati ngatang-atang dadi batang kuwi sipate Bagong ngono kuwi kowe wae mo sing ngalah Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Loh, apa kira-kira iso ngalahke Kartamarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning mati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tetek yuntune. Ora mlunga sing ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu, pecah genti legane ati upar. Kuatamu sepiro Bagong Musaku remuk hai wah masih Ngapa ngapa ngapa? Are modar aku yen. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu.
Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Aki seneng gro iki nglocop bathuke iki. Ki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooe. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane sisan. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah, wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Loh, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji ning awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Kuwi serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat ndi? Lagi ne? Eh, aku. Ah, ha ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ngamet ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Hmm. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apak ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebu ning awakku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong, nah, wis. Ngerti-ngerti? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora brenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Welah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Kowe, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Wow. Nek ambles bumi ngambet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngambet-ambegan. Weh weh weh. Ora sida. Weh engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bulno. Wah, lah kae ana wong kae. Tak japak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis metungola. Ha. Ah. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antase nek arep nyilakake sirah kok kon gedrung ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedrung ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antase. Wah, ya apa nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Kowe dian ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingkling-ting kabeh bisa selamotok. Bes bes nak medun
ayo medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata. Suramrata ayo kartos lebar. Ini Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku Pak. Meripate kok mendelik mendelik ae mataku ambar ngopo kowe sajai mentas meguru anyar ora memper meguru kok mung sedilit ning matek aji jaya kawijayan. Ayo kowe iso gawe aku semapot gedene aku tok anteng grecak meguru karo kowe 100 taun pecah jamonya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nyot tumban. Nyot tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo sae taun. Nyot wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Nang ngendi baterai colokan listrik murup menah, guys. Ojo edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nyot. Ya iki dora muni gamelan. Ngopo dagu-dagu. Pecah siramu. Eh, wale ding. Pecah siramu yo, hek. Ah, ngono. Hut. Letek dasmu wis semaput ora. Balekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartamarma kuwi warwane ro bakaya, amuh legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau bayar per bulan kowe. Ora tau bayar ta. Dadi dendo, denda, denda terus. Peranganing para soto Kurawa, karto dendo dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hmm? Lho, dimati lho. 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 Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung apane? Kurawa maju.
ngoyok ro Kunjang kancing pamit kelapa katon lir kincanging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kok wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawang sing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten nganten-nganten lho sumanggaken Kakang Premban Durna Cunda mana aku mengguruh karena kau keparat. Durna beto drei drei dengkulmu kaya dudu drei nana apa? Kaya pusaka arane cundo mani waduh ngurup kaya wong nyuluh mergo saka jadi kekuatannya sing ampuh ngegilani mula pusaka kaya murup terus? Ora sawedi ketuke gong kowe ora bakal tekaning pati engko nek mati? Ora ora sawedi tandang ngono aku sih bakal namengi saka njero awakmu oke ayo gawa pusaka suntan aku lekur awet di legane ati kuat Pandito kang ngenalya wangsit pindha kumbang kang acaping dawang susuh angin ngendi nggone lole endos nalo kembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alasan sati wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora ira gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga,
tok anggap ampuh nenek Gusti sing gawe jagat marengake cundha mane ilang dayane kuwi meng mesti rongsokan ku. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku bagus. Nangung sireng soto kuro kambaung gesro katite merut layut sagung bro ratu kula nuwun mapunten nggih. Piye awis saking pangatipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa tadah wadana bapa penemban mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponokawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponokawan Bagong. Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanten kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhah niat wantun kaliyan bapa penemban Durna. Nggih menawi kula ingkang nyuwun pangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babagan perkawis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing ing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kawur wengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lah. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Ndak mleguduk soal gembol suara nanti awela awela dipun lintani wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sodo wujudipun sekar Jati Wasesa lan kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi dumugi. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhil, mban siladen. Mban cindhil, mban cindhil. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih.
kowe bayo ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Dalarku, Dara. Sing ati-ati aja ya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winde kekuatan apa? Mungsa Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mang mate nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soalnya iki nek metu omong. Mutar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku bareng arep dimuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep dimuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, Bu. Dimas Sontoseno ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora ana masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Ingkang sampun kacawisaken sumangga.
Dumateng panjenenganipun Bapak Sokeh Setianto, kasuwun samekta ing gati. Semoga mengaten penyerahan simbolis wayang saking panjenenganipun Bapak Sokeh Setianto. Katuraken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho. Saderengipun ringgit purwa kapurwakan, katur dumateng Sagung Adi Lenggah wonten ing iring kidul menika sampun kacawisaken angkringan sumangga ing samangkih kersa hangrahabi kanthi mardu-mardikaning penggalih. Wekdal salajengipun kita aturaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho. Saking kawula ambok bilih anggen kawula nderekaken lampahing titilaksana adicara wonten ing ari kalenggahan punika kathah galep gangsul ing atur ingkang kirang nuju prana saestu kula nyuwun putri samudra pangaksami. Sugeng hamirsani, sugeng haminangetaken ringgit purwa dumugi paripurnaning adicara. Akhir kalam, billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setia.
ingkang sasangka kumanyar. Panggen tanpa siring Mas Mas Muruping langit awi kena mastu romo sidem awi kena mastu silat mergo wong jagat karuna sirang tondo kawisisaning bisana sono sinau wong lang lop wis temas wis tantun lampai jinantur tutur katelo tula tulat meladeng paradya winursita apa mepramiskara karuna dya tumiyung jaman purwa pinardi tameng lalu tomang kata kapasana ninggo wito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo haning gini garam tinting kakai kuati doso purwo iko marang sawi jadi lurih doso sepuluh purwo marang wibitan nadian kata ditaing jawut yang ngasonggo bertolo kaungulah ini ngakoso kata negara yang samyang gonor aras nanging datan kadi gino piting dalu manggi hanenggi kumelaring perut jeng doro wati jeng doro ko jeng jenggolo manik apan sokenar pambukane kondo salah terimanggi kolono negara yang doro wati negara yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo dasar negara gede obore padang jagati duwuru kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta wusarane ngadil projing Dorowati menang rupsapno dosa namaning sangnoto dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanoto prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya hari murti ya sasra sumpena ya sang kesawa ya sang danardono ya sang wisnu dewa ya sang Wisnu Murti ya sang Giwang Katon nalika pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman risajuga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara yaya sang Giwang Bathara Wisnu Angejawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari pepanggenggeng pasebaning para wadyabala miwah para kawula megambir mlebar yaya samudra datan putepi miwat datan kantun anung-anung tungling projing Dorowati ingin sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangan kadang noto satu ringgar beruji sinopati kegeduk tetanggulan yang gewo kekasih Raden Setyaki singo mulang joyo bimo kundring tambak yudo yuyu dono satu sekti kalintang jayaning perang tinatah mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk butung menggerakkan sang nindyo mantri mengobar saning projo pepatih Dorowati lenggah umum tening kepatian widoro kandang rekeno patih Udawa ya sang kresneng koro
Bing-bing-bing hander melabar sanggaring poronaiko samyong gantung pasisiran jejel riol rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan boslo balang ini katingal didem jinemat daning pasiwakan negaring durwati naden gegodongan tangobah samirono datan wambah naliko semanten dadak sakolo katingal rawi punoto agung ing manduro sumawono brah moning sukolimo begawan durno riwesnya minggah datuloyo jolong gajajar kelawan sang bumi noto parandiri tasik katingal didem madaning pasiwakan negaring durwati Dupi melot rawi buning yang roko Sigro Amurwani pangandikan sanoteng doroko Dati aku mangulun jinung pangandikan yang diri ngabah baring lisan Oh,
tenon ning pase waka maneka warna witang udyana miyang pancrah sarwa rukma ranggeng manik noro norowata ong ono prabanyo kang su merat kenyaring teco laliwa lace siring dadi ong wembo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar ngas ong ong wangsuk mono madi ni luwe ono sasmintan ingsun jagat wasisan ingu bodoro kakang pati udowo ora liwat prayu gakno ngoniro kakang pati udowo soan ngabiantoro ning arsan ingsun lantatanan prawadya bolo punggo lan nayoko ojo ngono ingkeng podo saur manuk
jeneng ingsun diamba barake wigati ning pasiwakan Kakang Patih Udawa. Lho, sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung dhelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa, ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayoga nunggu nunggu ngadhep ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diwaji sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban. Sarawipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penembaning Sukalima, Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula, Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Gondok mleguduk swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun nggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kulo cadong tangan kulo kekalih, kulo kalau nggak kena bening lu ngoyo, saya itu anda tuh saken cahyo nur cahyo daging raka jiwanan. Boten langkung kas kecak nuang genjengan di kolengga, bopo menemban turno. Oh inge inge, samun boten kirang rayu kipi swani pun ingkung bopo ing Sukalima. Montering datu yang negari Dwarawati dinten sak mangke menikong ger. Koko Prabu, salah bu matu koko kanjeng koko Prabu, kulo ngaturakan karena harjan terdak matu koko wonten perut sing Dwarawati. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisan ing Ubotoro wayak turu jagat. Yo Kresna. Slamet sawaning pun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negaring Dwarawati tansah pinoyaning kawidadan. Mung kepareng opo Kakang ngaturake salam takliming pun Kakang. Kunjuk ngersane Yayi Prabu ing Dwarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing werdaya. Sesuatu anda dosakan cahyo nur cahyo daging raka jiwan dan buten langkung kas kecak nuang genjengan di kulenggah wontering perut jeng Dwarawati Yayi Prabu Dwarawati kok jauh surah kurang kebenak praptaning pun ngakang moning perut jeng Dwaraka dino sama gue Yayi Prabu Kresna koko Prabu kasing jan mekaten sesuatu anda dosakan gugup guragapan raus sing manaipun ingkang raying Dwarawati Krono Rawu Paduka, Bapa Penemban Durna, tuwin Koko Prabu ing Mandura. Ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Dwarawati, Koko Prabu. Dene tedhak Paduka sareng kalawan Bapa Penemban Durna, menapa wonten sambung rapetipun, menapa menika rawuh. Paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawing Bapa Penemban Durna, Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan. Wale-wale menapa? Yen to praptaning pun Kakang ana ing Projing Dwarawati iki, sayekti ora kok ambarengi marang rawing Begawan Durna. Kuwi ora. Nanging pancen sowaning pun Kakang ana ing Projing Dwarawati bebarengan kalawan Bapa Penemban Durna budhal saka negara Ngastina. Menawi ngaten bidhal saking negari Ngastina. Ya, pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa, Koko Prabu? Kresna, babakan perkara wigati dimen Bapa Penemban Durna ingkang ngunjuk atur nesaning Yayi Prabu Dwarawati. Sababun Kakang minangka dadi saksi tomo bakal pengantikaning Yayi Prabu ingkang tinampa kalawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widhekake sarta wis prasaja. Lamun Bapa Penemban Durna bakal ngunjuk atur ngersaning Yayi Prabu Kresna. Wiwit purwa madolan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pengantikaning Bapa Penembaning Sukalima. Mula Yayi dina samengko bakal ana atur saka Bapa Penemban Durna ingkang kunjuk ngersani Yayi Prabu Dwarawati. Koko Prabu, sanget andadosaken gugup raos sing manah. Kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Dwarawati enggal kula ngawuningani. Menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Bapa Penemban, tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati. Menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapa Penemban rawuh. Sarengan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Oh, lole, lole.
kentos malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wono dati alas-alas dati wono lu ini gengel menawis sama dipun barang akan menjuat ke sobat duk anak Prabing Doro Mati namung semanten lo badan nyewon di malilah paduka anak Prabu keparang paduka bopo arah dimingset angin kulo badi soman ngapian tol ngerso paduka samon ngantos dunol dungkap angin paduka badi anampi dateng atur ibu dengan bopo yang suka limo kulo semanggaken bopo penemban durno puro bawasi sumonten asto paduka bopo penemban durno yang suka limo oh iya iya matur nuwun kan matur sembahan nuwun tanpa pepindan hancra hinggang Positorum kasilring samirono mri sekar gadung oh ngas gandanyo Maweh raras retnaning driya Bapak yang suka lima kekantenan kelawanan anak Prabu Baladewa menika mboten saking pikajenganipun ing bapak piyambak namung dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana lho dipunutus dening Nyai Prabu Ngastina inggih kasinggihan mekaten lan mugi andhatosna ing kawuningan bilih sampun kondang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dateng ngumandangipun Galindrawati menika-menika mboten saged kejawi namung ujaring angkatah sami nyebataken bilih negari Ndorowati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gondo Arum saengga kathah para raja Narpati para satriya para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro